من الصراط المستقيم خير المهتدون عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وعباد الرحمن utawi kaulane Allah sing rahman mesti kaulane Allah tenan sing rahman kaulane Allah sing diitung apik iku alladzina yamsuna 'alal ardi haunan iku alladzina wong akeh yamsuna kang lumaku sapa alladzina 'alal ardi ing atas bumi lumakune haunan hale tenang hale ringan hale gampangan mubtada unti dawa ibadur rahman mubtada wa mau te perkara badhe kang sause dawa ibadur rahman sifatun ibra-bra sifat lahu kedue ibadur rahman ila ulaika maring tumeka maring lafat ulaika yujizaunal ghurfata bima sabar ghairal mu'taridi fihi ora kok jumlah mu'tarido fihi ing dalem ikilah mabadahu maksudnya ora jumlah mu'tarido ning wa ma yafal dzalika yalqa atama. Kaulane Allah tenan sing apik iku wong sing yamsu na alal ardi haunan. Iku wong sing lumaku ning bumi khalir ringan. Ringan bisa kinatin manane tegese kelan anteng wa tawaduin dan tawadu. Wa idza khotobalan nalikane ngitopi hum ing wong akeh sapa jahilu nabi ro prong bodho. Bima kelan perkara ya krohu nahu kang padha ora seneng sapa alladzina hu ing ma. Kalu mongko padha ngucap muta ngambil sikap sapa ibadur rahman salaman ing sikap utawa ing pengucapan sing selamat ae kawalan tegese pengucapan ya salamu nakang selamat sapa ibadur rahman fihi ing dalam kaul minal ismi saking dosa waladina lan wong akeh ya bituna kang nginep sapa ladina kang bermalam-malam sapa ladina mabit li rabbihi maring pangerane ladina oleh nginep utawa oleh bermalam-malam be apa sujud dan hale wong sing sujud kabeh Ute dawu sujatan jamu sajidin jama'i lafad sajid wa qiyaman dan hali jumeneng kabe'e bima'na qa'imina kelana anggo maknane wong sing jumeneng kabe'e ayu soluna dikisi sholat sopo ngake bila yang dalam waktu bumi wong ngake u sopo ya wong sing bermalam-malam sujud be pengiran waladina lan wong ngake yaku luna kang podong ucap sopo ladina atau kang berdoa sopo ladina robbana srif anna adhaf ajana Robbana do pengiran kita isrif wala turing enggak no panjenengan anak saya kita ada bahajaan nama eng sekson rokok jahanam. Inna ada bahasa temne seksa ne jahanam iku kana ono ko ada bu horoman iku sekso sing ngelarak no to sing mesti sing ngelarak no to sing mesti. Ay laziman tingsi sekso sing mesti. Inna hasa temne rokok jahanam ku saat iku banget elee. Ebi satu kesi banget elee pun rokok jahanam. Mustaqoran apa nih? Inna hasa temen roko jahanamu saat wa elak banget ebi saat mustaqoran apa nih gon tetepi ya mukoman dan tegesi gon panggunan eh iya tegesi utain roko jahanam eh mau di istiqrar yang tegesi atau mau di astiqrar yang tegesi ala-ala panggunan gon tetep wa ikomatin dan tinggu mukim waladina lan wang aka idha anfaku nalikan yang lakoni infak sopa ladina ala iya dihim yang atasi keluargani ladina wong ape wong ketika berinfak ning keluargane terutama lam yusrifu iku ora padha israf sapa ladina walam yakturu lan yo ora ngirit sapa ladina bi fathi awalihi lan fathah kawitane ya yakturu maksude wa domihi lan domi ya ya di putri se ora rupakan sapa ngake ora gawe rupak ora gawe repot nambe keluarga sing ora medit maksude yo ora terlalu lomo ora terlalu medit wa kana lan ono apa infakuhum apa oleh infak wong akeh bena dalika antarane kabeh israf tekesi antarane israf lek taralan mutit kuaman iku sedengan manane wasaton tekesi sedengan niki ngendikane kanjeng Nabi ini termasuk jima'u akhlakil mukminin termasuk ono apa kumpulane akhlake tiyang mukmin iki niku wa ibadur rahmanil ladzina yamsuna 'alal ardi
haunan. Haunan itu maknanya hayin. Hayin itu gampangan. Jadi apa-apa orang dijerok-jerok. Saya dinyak uang yang sanggup baik nyabari untuk ganjaran. Untuk itu gampang. Kalau tidak ada sanat, tidak ada bukti. Tengah kefiaan wonten cerita tiang soleh alim. Kila ini Ahmad bin Hanbal. Wah, jelas tiang alim, tiang soleh. Wonten canom nyeluk. Ya Ahmad ta'al ila baiti. Nanti kamu ke rumah saya sekarang. Beliau datang ketika sampai rumah itu pemuda tadi bilang la hajata libik. Farji ila baiti. Saya tidak butuh kamu. Silakan kamu pulang lagi ke rumah kamu. Balik-balik. Tak sampai rumah, pemuda tadi manggil lagi. Ya Ahmad ta'al. Ayo ke rumah saya. Ya balik mah sampai 3 kali. Ketika sampai 3 kali dan beliau tidak tersinggung, ya asik aja enjoy saja. Ketika enjoy saja, sesi canom ini janggal. Bagaimana mungkin Anda seorang ulama besar tak panggil 3 kali datang. Setiap Anda datang tak usir, ya engkau pulang lagi. Kau tidak tersinggung. Jawab Imam Ahmad. Loh, cung aku ora di urusan mbek kowe. Aku urusanku mbek pengiran. Jadi nek diundang tangga iku teko, lagi ngundang yo teko, kon mulai yo mulai. Jadi aku ora di urusan mbek kowe. Paham. Lan aku nyabari rohin ora krana akhlake apik. Iki urusane perintahe pangeran nyabari wong dhaif, paham. Dadi aja GR, tapi aku aja GR, paham ora kok. Berhubung aku apik, Gus Pak seneng ora ana ngene ora ana paham ya dadi ora ana iku wis pokoke iki urusane ben apa? Apa napa? Pangeran. Mulane mangka ayu miru billah wal yaumil akhir fal yukrim daifahu fal yukrim jarahu. Tonggo mangkel Allah kuwi urusane pangeran sing ngongkon apik iku. Pangeran cocok ra cocok ya wis. Wis pangeran sing mutus. Termasuk bojo barang iki kecewa lah kon wa asyruhun nabi ma'ruf cocok ra cocok wis kon merem piye wae kon apik mek napa bojo ora perkara masuk gaib niki tapi perkara napa perintah napa pengira dadi wong biasa transaksi mek pengira ngapiki tangga ya perintah pengira ngapiki tangga ngapiki tamu ya perintah pengira lan nek nganggo hukum sosial timbal balik tamu prospek mbok hormati nek ora prospek gak mbok hormati sampean kok mung PKI berarti opo-opo ukurannya apa materi itu disebut lari wong-wong apik ini mitung dunia tenang mawon ya tenang mawon ya gara-gara ini kabeh berdasar transaksi mbek Allah Subhanahu wa taala lane kowe iku lajenan kok ora tersinggung lho cung kowe salah iki ora urusan mbek kowe aku urusanku mbek pangeran dawuhe pangeran wong nak diundang tonggo kon teko lagi ngundang aku ya teko kowe ra butuh kon mulai ya mulai lha kok udan nek teko meneh dadi ya seneng ae cung nuruti perintah pangeran ana kiai sing di makam mulu ngenyek wong kok ora ngergani kiai kualat sama atir nanti cara makam wali ini sama atir gak ngarah mlebu teng zimratil aulia papan atas dadi cara buat nanti naik di negeri jauh rumah tamar ni murati tombol. Mulanya kalau ngaji tentang beri seneng, biawai siji kalau sing soan jenengan. Mulanya kalau mulai telat tetap sopan, biawai sing tekol lebih sopan dibanding sing disoan dibang. Jadi gak iso sampai biar aku sopan sampaian. Senarai contoh sama ni dulu, gue Mustafa sama ni khusyuk. Sopan gue, kalau sing ngalim tekol dia ni tengok-tengok neng omah. Ya tak kurang ajar tapi. Lah alamate wong apik ku haunan, haunan iku digawe gampang. Terus buah hadis Nabi ngendikan khafifal maunah. Ciri utama wong alim sing apik utawa wong apik khafifal maunah. Ringan biayane. Ya ringan ya ringan, sapa ngaji sing ngaji ae. Sarasa podium 3 juta lampune laser mbok ngono. Repot wong apik mulang aja biayane ya akeh iso ora usah repot. Jadi ciri utama yang saya termasuk khafifal maunah. Apa biayanya ndak nopo? Tinggi itu termasuk ciri utama orang apik khafifal apa mau nanya siapa apa itu gampang sebab itu kata bangul jadi itu nak kalau salah nak diomongi wong bodoh sing ora nyambung itu dene ngambil sikap sing selamat kalau ini sakit sikap sakit dawuh tenggiri hati-hati kata ya pulu hakata wahakata mana ini bersikap kalau kamu menghadapi tiang-tiang pintu, niku ngambil sikap sing aman, maksudnya aman dari dosa.
masyhur cerita-cerita para nabi, cerita-cerita para wali. Mbok kecewa kaya napa nggih? Ya wis kaya ora napa-apa nggih itu tadi. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Napa wasbir wa ma sabruka illa billah. Kuwi ku yo sabar. Sabarmu ora ana liya kecuali atas nama Allah Subhanahu wa taala. Ora krana nyabari wong wis pancen Allah ngutus kita ken napa? Nempon sakdiki macam-macam kecewa macam-macam kan dunia gue kecewa kira kelam kecewa ya jauh urip pak jadi yang guru-guru kula nak andani dunia gue kecewa kan arah kelam kecewa jauh nopo jauh urip nah, tapi kan yang akhirat kecewa malah nyorok dari satu obat dibuat non rokok kecewa kecewa gue bae pangeran ternyata aku dibuat non rokok wah ya tambah suwe ya tambah nopo tambah suwe faham gitu, terus tiang-tiang saya ini termasuk alamat yang ngerti masyur kalau gak ada cerita kata tentang apa fi'lul akhyar, perilakunya orang-orang pilihan itu tambah dimaki-maki, tambah ada masalah tambah dia dekat sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi wonten cerita tengene hadis sahih, saya pastikan hadis sahih wonten tiang ini ngutangi Kanjeng Nabi itu kok Kanjeng Nabi kadang ya aneh Nabi ini kan gak ada mantu kaya raya jenenge Utsman bin Affan juga punya donatur kaya sekali kayak Abu Bakar Abdurrahman bin Auf itu kaya sekali tapi kita gak pernah tahu maksudnya kan Nabi kadang diutang ya terus ditiru sampean barang itu ya roh ya Nabi itu ya unik kadang ya utang apa yang bergobir so sebagian utang seneng utang sing soleh-soleh lah yo diutang pengurus-pengurus masjid itu yo kok diutang kadang duit masjid barang diutang serepa niku utang utang niku ora kesaur-saur mbek Nabi iku kula ora roh makanya saya bilang ora roh padahal Nabi nggih duwe donatur kaya-kaya ndak tahu saya sirinya kenapa Nabi tidak minta atau apa ndak tahu ketika beliau ditagih wa akhladallahul qala sampai dimaki-maki akhlad itu di Nabi ditagih secara keras Sayyidina Umar Abu Bakar tersinggung mau disaur dan mau dimaki-maki orang itu. Sama Nabi gak fa inna li sahibil haqqi maqala. Ben pancen wong ngutangi ku berhak ngumpat. Dadi kowe wani dadi kiai ngono. Gak fa inna li sahibil haqqi maqala. Wong ngutangi sing nyaur terlambat ku berhak nopo? Ngumpat. Dadi berhak misoi. Dadi misoi Nabi ya tenang mawon. Ternyata orang itu orang Yahudi yang pintar sekali, dia pintar sekali. Saking pintarnya dia itu, dia melihat wajahnya Muhammad sudah dia jelas Nabi. Dari segi perilaku yang sekian kriteria yang ia yakini, yang ia fahami dari kitab Taurat itu Nabi kecuali satu. Yaitu dia baca walam yazid jafa'ul qaumi lahu illa khilman. Dan di antara ciri Nabi itu, kalau ada kaumnya yang wangkot, yang angkuh, itu tidak akan menambah Nabi illa khilman, kecuali Nabi itu tambah baik. Dimaki-maki, Nabi hanya senyum saja. Terus, Nabi ngutus sahabat, utangnya itu pedet. Pedet itu ya anaknya sapi kan ya, cara begini, pedet. Kulo ya raro apa pedet, anaknya untung ada raro jenengnya, jadi gelem-gelem contohnya sapi ya, yang raro jenengnya. Nabi. Timbang korban sapi wau ngene sing ditupak Islam seling. Engko bojone wong, perkarane sing korban iku ana sing bojone wong. Wong sing lanang gak melok engko di. Awal hasil terus disaur mbek sapi. Ya kita iku ora roh. Nabi yo unik. Nabi ngaramno riba. Riba iku misale utang 1 juta dibayar 1 juta 200. Tapi Nabi nate utang pedet baik, pasti terlambat dibayar sapi. Ya suapa tempat yang pro tes utang jiran pedet tuh dibayar sapi. Jadi khairukum ahsanukum kodoan. Api-api uang diutang nak nyaur diluai. Nah, saya juga tidak lihat dia renter nirfan. Nah cara kula ya setuju, setuju uang itu bisa ngaji. Mereka uang sing anti riba itu ya medit tenang. Ya sing anti riba gitu. Wong sering didamu para kiai, para santri. Wong utang kurang-kurang ngajari wong, nek gak gelem nambahi. Cara kula ya dosa. Tapi nambahi nek atas nama riba ya dosa, padha dosane. Ya sing ora dosa piye utang.
Sampeyan tak contohno, ben sampeyan ben ngerti hukum. Saiki aku diutang Ruben, sumur kemungkinannya kecil ya 0, sekian. Misalnya contoh itu. Aku diutang Ruben 1 juta. Saiki ulang apa? September. Saiki tahun 2000 gitu, 15. Diutang 1 juta. Saiki emas piro? Piye, Pak? 500 ribu. Bareng aku ora iso nyaur sampai 2 tahun. Tak sahur tetap 1 juta. Padahal ketika aku utang Ruhin 1 juta itu emas 400 ribu berarti untuk emas binten 2 gram setengah. Setelah 2 tahun uang 1 juta itu tidak cukup untuk beli emas 2 gram setengah, paling hanya dapat 2 gram. Berarti kan rugi Ruhin karena uangnya mengalami penyusutan. Paham ya? Itu kalau sengketa jelas, memang digerus emas kalau sengketa. Kalau tidak ada sengketa, saya harus tahu diri. Apa meneh misalnya Ruhin nagih kula tok Rembang. Misalnya gara-gara saya terlambat, Ruhin nagih saya ke Rembang. Berapa kali dia umbal? Misalnya beduan, naruan, saumbalan. Entek pinten nih? 1000 kan? Lah Ruhin seneng mangan, umbalan murang marung. Umbalan saya akeh kan? Berokokan mangan, beriku glegeken mangan meneh. Tiap terminal mangan. Kenapa ngentekno dunyo? Padahal dia nagih saya sampai kenarpan salah saya. Misalnya dia nelpon pakai pulsa salah saya. Kok terus tak sahur pas 1 juta itu alasan gua apa coba? Nah, makanya Nabi punya sisi itu khairukum ahsanukum. Tapi Nabi ngalalo riba ya ora mungkin piye wae nambahi ku riba. Sri wong fikih itu terus fatwane ngene. Jika nambahi tanpa akad, ngekei bebunga, ngongkor apa-apa. Lah akhirnya diakali agar agar ngeluai jare ngekek apa? Bebunga jare sembah kono lah khilah-khilah macam-macam. Tapi sing jelas sing gak gelem riba wong medhit, masalahe wong bela wong medhit kan ya dosa. Medhit ya dosa, riba dosa. Lho nanti dibantah mbek Kiai, lha ngoten ora riba. Lho saiki nak gak riba model ngono, iku malah iso nyaur utang. Misalnya kula gek cilik diutang 5 rupiah. Kok nyaur tetep 5 rupiah, golek pecahane 5 rupiah wis ora iso. Gelem ra gelem kan nyaur 100 rupiah kuwi enak ono, berarti riba piro? 95 rupiah. Paham ya? 100 rupiah wis ra payu, disaur 500 rupiah, berarti riba 400 95. Lah mlane ulama-ulama teng Al-Azhar iku khilaf. Nak nyaur utang wis puluhan tahun piye carane? Kon ngekrus emas. Itu disebut wa intu betum falakum ruhusu amwalikum la tadlimuna wala tuzla. Kowe tahun 70 diutang Ruhin 500.000, dhisik wis didolo pedhet. Kulo jek eling gek cilik anggere ana tanggane sunat mung didolo pedhet pakdene, cek rukun. Didolo pedhet payu 300.000 dienggo sunate ponakane. 10 tahun kemudian wis sunatullah pak tukaran. Ya alhamdulillah pas tukaran. Bareng tukaran ditagih. Wis 30 tahun, 20 tahun. Dibayar 300.000 untuk pitiknya. Mpedet usah ini 7 juta. Ayo kita nak fatwa ayo, utangnya 300.000, sahur 300.000, kacek 10 tahun untuk pedet dan untuk pitik. Untuk pitik. Ayo sangkir sengketa ngoten pun rumet. Lo bolak balik di suwani tiang sengketa ngoten. Gue wong loro semua. Lha Gus dise utangi pedet, cara dhe anak putu wis pira jajal pedet ku Gus. Jare sing utang, ya nak urip, nak mati. Sepet. Ya nak urip. Nak mati. Ya tak omongi, aku gelem mutusno syaraté ke kudu langsung rido, nak ora ora usah. Ya mesti wis siap rido Gus, aja mutusno jenengan. Stok ora pedet meneh kapok, tetep 7 juta. Digrus emas ora gelem, wis stok ora pedet meneh. Tapi sing utang tetep ra trimo, sing utang itu ra trimo, dhaen itu ra trimo. Muga tak rumati tetep diputu Gus. Dia bakas putu. Pedet itu selingkuh macam-macam malah akeh to anak. Pedet pitik itu cepet tuh, udah selingkuh. Wah, tuh orangnya kurang pirang. Habis tak omongi ora usah bayangno ada. Pedet itu nak kawin itu orang yang gue wali jadi hasil zina gitu. Kok bakas anak gue aneh-aneh gitu.
paham gitu, terus macam-macam. Jadi sing darani wong sopan itu termasuk sopan dalam membuat hukum. Yudhawe pangeran wong nak riba itu kan tobat wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Nah, nak tobat ku wa in tuktum falakum ruusu amalikum. Nah, nak tobat ku entuk Rasulullah. Lah Rasulullah ku becarane yo dikrus emas. Wong saiki ora ana krus liyane napa? Tapi sing rego standar, aja paling dhuwur, aja paling napa? Saya ulang ngerti tak apa itu ya tak kurus emas. Lo mungkin nak dikurus sapi nu ya rafet. Sapi nu ya kadang juga ya lumayan tapi ya masa aku apa dikurus sapi lah dibang rupiah, dibang nopo angka. Mbah kulo namanya Ki Sidik, di bapak sini Ki Abdul Rahman buyut kulo. Di kurian kaji pun tak 16 sapi. Sapi gubet di sak kajina. Ya nanti ngajak nom misalnya di kurian tak 16 sapi. Istilahnya nak diutang sak kajinan 16 sapi nak sapi sitok 20 juta ping 16 piro cek hitung loh pinten 2 kali 16 32 berarti 320 juta wala-wale zaman saiki kaji mau 40 juta itu disaur 40 juta apa 320 wong bisa utangi sak kajinan. Jare warise sing utangi ya 320. Jare sing utangi ya sak kajina. Dadi kadang malah mlorot, nak sapi ku mlorot. Paham ya? Cara kowe dadi ulama dadi hakim mutusno sing ndi? Lah enak ora tau ulama ngene iki ora tau mikir. Tapi nek ana wong ngukumi do kecangkeman, hukum kok ngono iku ora riba lah ora tau mikir kok kecangkeman. Mungkin sing mikir budi nek ora kecangkeman. Jadi nak melorot ke milih ini. Misalnya utang sak kajinan zaman itu, ke milih fatwa 320 juta untuk 16 apa? Sapi. Apa milih fatwa digenteni kaji saiki 40 juta sampe. Wong utangi nganggo istilah sak kajinan ora jumlahe sapi. Ora iso to sampe? Milih sapi. Milih sapi, wong utangi sak kajinan ora jumlahe sapi. Emlane ulama iki sampeyan Gus Warga iku awal. Perkarane kok ora melok badhi, melok ngukumi. Nek salah disalahno wong akeh, pangeran mah nyalah. Mulane jimben ku tengene hadis afadilul ulama, fadilul ulama iku. Wali Gus Warga dibaro wae pangeran. Ayyul auliya adkhulul jannah, wali Gus Warga. Wong sing jihad mati syahid Gus Warga. Kecuali ulama. Pas ulama iku dhewe pangeran kif. Delok tengene kitab-kitab iki ya. Hei ulama, kamu ndak boleh masuk swarga. Kifu kon mandek. Inna manzilatakum posisi kamu itu biman zilati ambiyai. Fasfa'u liman situ. Kamu itu seperti nabi saya. Jadi kamu berhak memberi syafaat yang kamu kehendaki. Tapi saya pastikan aku langsung milih di suarga. Gak riso balik malah repot. Golek ruhin pojok. Balik kok gak roh dalane malah perkara kan. Jadi sampean ora usah arep-arep. Kemungkinan kula tetep oportunis artine. Tapi kowe tenang ekin. Kowe pangeran ora oleh mlebu. Pancen kon nyafaati sik. Ya gelem ra gelem akhire kan ya nyafaati wong di dipeksa. Kepeksa kon golek. Jangan ngeli dadi ulama ning dunya iku nanggung umat nganti teng swarga niku sik kon golek. Wong pitul-pitul niku kan. Ya tapi itu bagus. Dan sama harus percaya sama hadis syafaat. Piye wae Allah tetap pangeran ning akhir. Lalu kulo nu rasa seneng dalam hal ini kulo rasa seneng bi Mu'tazilah. Mu'tazilah itu berpendapat orang kalau mati itu sudah finish, amalnya tidak bisa dikirim. Sama nu jangan tahu nih Wahabi, tak Muhammadiyah, tak PKS, atau LDI tidak usah. Saya ini ulama, tahunya khazanah zaman dulu. Sama jangan memprovokasi saya melihat yang sekarang. Kata swingi kulo ngomong kunut, kulo ini ulama, Roy kulo Imam Syafi'i kunut, Abu Hanifah tidak kunut. Hisab sama ruyah tahu saya Imam Subki percaya hisab, yang lainnya percaya ruyah. Jadi ulama itu jangan didorong ngamati yang sekarang. Ulama itu ya ngerti ini sanad zaman tahun 100 Hijriah, 200 nopo Hijriah. Senengane kok merovokasi wong. Paham? Senengane kok merovokasi wong kon komentari zaman nopo? Sakniki. Pintu tapi. Mu'tazilah itu berpendapat karena Nabi ngendikan wong nek mati ku finis. Misale ruhen wis mati yo finis, ngamale wis ora iso dikirimi ngamal. Yo ora iso dikirimi ganjaran. Mergo ben napa? Finis. Sehingga mereka menolak syafaat. Menolak napa?
ora iso Kanjeng Nabi nyafaati. Wong wis final kok disafaati. Sing suwar neraka tem neraka, sing swarga swarga. Kemudian ahli sunnah itu menolak karena ahli sunnah percaya hadis syafaat. Hadis syafaat itu sahih dan mutawatir. Syafaatnya Rasulullah, syafaatnya para malaikat, syafaatnya para ulama. Alasannya ahli sunnah sederhana, karena Allah tetap Tuhan. Yang namanya Tuhan tetap sifatnya abadi. Termasuk sifat abadi ini Allah yaf'alu ma yasha. Allah ra iso diatur bi akhirat. Kowe ra iso dikte pangeran Gusti ini sudah meninggal kok amalnya tambah. Gusti ini sudah meninggal, ini sudah di akhirat kok dapat bonus amal, alasannya apa? Wong pangeran kok warai, wong pangeran yaf'alu napa? Ma yasha. Nak jenenge pangeran tetep pangeran, ning akhirat ya pangeran, jare ahli sunnah wong pangeran kok mbok akhirat. Ya apa akhirat itu tunduk pangeran apa pangeran sing tunduk akhirat? Terus sampai kuacak undang-undang menurut konstitusi akhirat bahwa Tuhan harus tunduk sama aturan akhirat, bahwa orang itu sudah tidak boleh mendapat syafaat. Tidak bisa seperti itu. Pangeran ben tetap pangeran. Dia pangeran ben tetap pangeran. Tetap ning kono yaf'aluna apa ma yasha. Lha iku sing paling medeni. Yo medeni bagi kita medeni. Termasuk medeni ini ngeten, ini sing hadis sokai kurang. Wong lebih suwargo itu dablek dablek. Ojo bangun nabi sing suwargo kau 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 kan itu dablek dablek. Ngawur tenan. Saking ngawur itu raro kebutuhan nih. Jadi barang lebih suwargo bleng langsung ngeloni widadari sing kau bariku terus makan makan. Pangeran sing di suwargo ora diurusin barno es bawa terus makan makan minum minum es sedobo kan keras babi nih suwargo untuk bojo widadari agak ya. Wes serong soleh uning dunia di bujo kadang rayu tawa ayu cerewet. Mulane diganjar. Kita teh. Wes menyen problem wong soleh kan nak ra bujone elek. Yu ayu napa? Cerewet. Nak kok nak abento foto. Ke milah di. Milah di. Ora milah di mos. Apa milah yo ayu yo nriman yo pinter mah mbek kowe. Malah ra mungkin anggere sing memenuhi syarat itu. Faham ya, tapi pangeran tetap pangeran duwe. Akhir wong swarga iku lali. Sange laline ditakoki ngene iki pangeran. Ya ahlal jannah, apa kamu sudah puas masuk surga saya yang begini ini? Kulo aja apal hadise, wa ma lana lanardo ya rabbana. Bagaimana kita ada puas, kita sudah punya apa saja? Punya istri banyak, punya apa-apa saja. Seri pangeran. Lho kowe ora butuh ridha iki ku piye? Iso wae ketak usir saka swarga. Wah panik. Mung iki wae ku. Mbokane ki momol pura kula nuwun. Gak sowan sing duwe langsung. Lan njing ben Gus Swarga sowan ki wah parah sampe. Tapi ora apa-apa, maklumi wong bingung dadi kowe bingung Gus Swarga. Akhirnya Allah lagi diumumno, ukhillu lakum ridwani fala asqatu alaikum abada. Saiki tak umumno ning kowe, kowe ku tak rindu, nilan aku ora bakal gedeng kowe selawase. Lagi ahli swarga sujud, ya Allah saya tidak pernah sesenang ini. Mergo wis dijamin ora bakal dibendu. Tapi gek mau ora roh tetep men kelon wae, paham. Iku nunjukno nak pangeran tetep pangeran. Nggih nak pangeran tetap pengiran, masih usuk bening akhirat, Allah tetap yaf'aluma faham sih apa maksudnya? Mergo pengiran, nyata tak warai sampean semua sampean ngandil kulo, selagi ini orang alim kadus kulo, kudu ngandil sih engkau gak apa-apa, nak salim betul apa sampean udah anut wong Jawa kadang ra ilmiah baik kalau wong Jawa lah tapi kalau kan gak jenis yang ra ilmiah nak cara usul fikih tak warai ilmu ini ulama. Halil khitab, halil mutakalim dakhilun fil khitab amla. Apakah mutakalim itu masuk khitab apa amla? Wal asoh lah, tidak. Nggih. Jadi misalnya begini, Allah punya aturan. Nah, wong Jawa kan ngene, wong iso ngongkon ra iso nglakoni. Itu sebagian wong ngongkon wong pancen kudu ra nglakoni. Nak cara usul fikih sampeyan aja anut kula to ya nek wong ngalim. Misalnya kalau ngongkon rufin ngene, khin. Kono lo moro Malioboro, aku tuh kono bakso. Aku ngongkon kan? Khin, aku tuh kono bakso di Malioboro. Kulo jadi apa? Amir, utawa mutakalim. Terus Ruhin moro Malioboro tuku bakso. Yang namanya mutakalim, yang merintah itu tidak masuk kena hitop. Raiso Ruhin,
ngongkon-ngongkon nak ngelakoni dhewe. Ya ora sida ngongkon nak ngelakoni dhewe. Misalnya aku di santri rohen-rohen sumurku keduk. Ngongkon-ngongkon nak ngelakoni. Lho nak aku sing ngedut jeneng ora ngongkon. Lah nak wong curah wong ngongkon kok ora iso. Lah sesuk nak ngene, Mus, kowe sedekah lek mbek aku. Ya sudah kau dewe lah ya, kacau kabeh to. Jadi ada masalah di mana Amir gak perlu ngakoni. Paham nggih? Tapi aja tiru lho ya. Artinya ada beberapa masalah sing pancen Nabi mutakallim gak usah. Jadi nek Allah ngutus, mos kowe salat, ya salat piambak. Pengiran njebok kon salat lho goblok. Paham nggih? Kanjeng Nabi ngendikan, "Cung, umatku kabeh sallu alaiya, kowe maca selawat ning aku jenengan piyambak maca selawat." Yo kacau blok goblok. Lah wong Jawa senengane nek ana perintah iku kudu nyontoni, yo ana sing ora kena digawe conto. Nek pangeran perintah terus kon nyontoni ngono. Paham ya? Lah artine ngene, nek pangeran perintah kowe kon ngamal ning donya, perkara ning kok ning donya iku kowe nek ning akhirat ora iso ngamal, yo bener jenenge ning akhirat ora iso ngamal. Kowe iku salat ning neraka, golek masjid ning neraka. Lah Mu'tazilah cek gobloke ngono ya ora ora jenenge akhirat ora iso ngamal. Kene neraka ben ngamal apa? Sedekah ora ono butuh dhuwit. Tiap salat golek masjid kangelan wudu ning dine neraka. Paham? Dadi nak pangeran merintah, pangeran ra mlebu kita, mergo pangeran mutakallim, mulane ra kena. Lah Mu'tazilah ku nganggep hukume pangeran pangeran yo kena berhubung pangeran ngendikan sampeyan wong mati wis ora iso ana amal. Pangeran kudu tunduk ambek aturan wong sing merintah kok kudu ning dinggon sing merintah ora kena. Kita. Paham ya? Lu paham ora tu tenan iki? Paham ya? Tadi bisa ada rukian, bisa ada kongkong bujuri. Duh, kayak maca aku buta. Kue maca dia. Kon maca bios kritik mereka. Mulane wong kudu ngaji usul fikih, paham ya? Dadi apa mutakalim dakhilun fil khitab amla wa soka ya la nek mutakalim ora mlebu. Mlebu khitab ya repot. Wong kula sering diamuk mbek anak kula. Anak sekolah kelas loro eh ra jadi bapak nyuruh sekolah gak berah sekolah. Perkarane muangkel gara kadang tangi turu berdolaran ke sekolah. Mangkel cah cilik, orang tua aku seneng bakalan di lapsa apa? Sekolah anak bisa dikira kayak gitu. Rukin bangun anaknya, cung sekolah PAUD. Terus Rukin main sekolah PAUD. Yo gedak guru nih. Ngone kok raro, blok, paham ya? Lah wong Jawa seneng ane muni, wong ngongkon kok raiso. Lakon, yo delok-delok ngongkone lho. Ana sura, ana masalah sing wong ngongkon kudu nyontoni. Ana sing ra iso malah kudu ora. Paham ya? Paham ya? Lah Mu'tazilah ora roh ngono niki ora roh. Mbok wis ora roh. Aku ya gumun, wis ora roh iki gumun iki. Amane jari saya Zabidi sing aran Asia. Nak ana hadis syafaat, ana hadis Allah ning akhirat iku ijek kaya-kaya duwe aturan, iku normal mergo Allah ora tau kenek khitab. Kok malah Allah diatur mek konstitusi. Adi ART ya mau KUHP pokoke wong nek mati urung tobat kudu ngene lho. Pangeran ya ora iso kudu ngene iki. Pangeran tapi afalu maya. Samane ahli sunah nak wa mayyamut wa lam yatub min dambihi fa amruhu mufawadun. Dirobihi. Ahli sunnah wis ra melok dadi pangeran tenang e ana wong mati kok orang tobat. Hukume piye? Mufawadun dirobi embo urusane pangeran. Dadi ora modal ahli sunnah wong ditakoki ora roh. Embo cari sing duwe. Dadi misale ana wong mati ngombe oplosan. Cara ahli sunnah nyolati, tapi matine oplosan Gus, oplosan sing mari mati. Sing mari mlebu neraka ya ora roh, iso wae mbek wong wis sepuro. Mergo luwe apik timbang ra mati-mati misalnya. Lah nek wong mabuk ra mati-mati ngelong-ngelong wong ning dalan to. Akhire ana kecelakaan akeh mergo mabuk ra mati. Mati-mati. Iso wae sing mati luwe gampang disepuro mergo jelas kan mengakhiri kejahatannya kan. Ya sing roh sapa? Mesti balik sing roh sapa? Oh, soal sunnah paling enak. Wa mayyamut walam yatum min dambi fa amruhu
mufawadun di Rabbi. Ya sembah urusane pangeran. Lah nek sanes tak nek sladri ra. Paham eling-eling ya. Dadi cara usul fikih mutakallim ora dakhilun tahtal. Lah mosok misal aku ngandani Mustofa, Mus. Santri iki kandani kene, cung sing belajar, cung sing sregep. Ya mesti wae kiai ini wis omah-omah wis mendina metuki tamu nek didong anake nang ketara bojone ning pasar. Terus santri kok protes, Pak Yai dhewe saiki wis ora tau sinau. Men gonjekan mbok nyai ning pasar. Ya edan kabeh blok goblok. Nek edan ojo nemen-nemen. Ya la iya Allah iku sing ngendikan sing pangeran kok terus ngendikane Allah mbok nggo ngukumi. Allah. Allah sing ngendikan cung kowe nang amal. Mergo kowe nek wis mati ra iso. Terus Allah diatur, nah ini akhirat ojo ngekei syafaat, ini melanggar konstitusi, waduh bar ya. Mohon saya percaya ahli sunnah apa mutazila? Ya lagi kan, kita lagi percaya atau mus? Ini rata didik dari ISIS, Mustafa. Kemudian ini ekstrim, cuma orang kuagang, jadi sedadinya yang tadi. Faham ya, jadi hitop, dia mutakalim, gue rapi loh melbu. Jadi nak misalnya sampaian tak kongkon kin, aku tu kono sate. Yo sedih sih tak kongkon. Mutakalimnya yo rasa kena ini boh. Tapi nak corot jowo gue oras. Pokoknya nak wong kongkon putih so. Nak kono, yo no masalah-masalah sih orang ngono, tidak semuanya begitu. Tapi kepentingnya ngaji, ya pentingnya ngaji. Melainkan sampaian kudu yakin neng akhirat ya pangeran tetap pangeran, tetap ya faalun boh. Masyaallah. Ana masyhur ana wong dilebokno swarga, gak tau dosa blas, wis tok swarga, pangeran takok. Kowe ora sebabe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti kula mboten nate maksiat. Mboten nate mboten ibadah bae jenengan. Ora ngem ku swarga krana rahmatku, mboten Gusti krana ngamal kula. Dekne ora trimo nang ngamal ora diitung. Dasar abid bento, ya wong ngaji ibadah ora ngebento ora tau ngaji. Terus pangeran yo ora krana fadlku, mboten Gusti krana ngamalku lho. Tenan krana ngamalem nggih, yo wis kene swarga 80 taun. Protes dene, Gusti jarene swarga selawase. Lah kula kok swarga 80 taun. Jarene krana ngamalem, ngamalemmu mung 80 taun, umur 80 taun. Nek swarga krana ngamalem ya sesuai ngamalem, kowe umur 80 taun berarti kowe ngamal kan 80 taun. Yo 80 taun. Jarene swarga selawase Gusti. Lho sing selawase rahmatku nek ngamalem ora cukup. Nangis nih, buatan gue setinggi mohon pun kalau suaraku krono rahmatnya jenar gak aku kecewa, rokok dari pengiraan aku kecewa, bar karena kena ada di wong alim, sing ngurahan ke terus kulau kulau buatan buron khusyuk, rugi nih, suaraku krono fadol, gak khusyuk barang karena kena takut wong gue jenar kaya orang khusyuk tapi suaraku gak krono khusyuk, krono fadol, rugi nih khusyuk temen-temen malah kesel, tok. Nah misalnya kalau khusus omongan Mbak Mustafa hati-hati, terukur terus ketemu Mustafa, Assalamualaikum sebuti Kang Mustafa sehat-sehat banget as, ngetek waktu akhirnya dia urek, kelar ngaji ayo sehat nak setruk kayak orang ngaji, tapi kok repot tau kata kok no sehat tau orang repot dong, suarga hadolin apa? Apa? Kowe nek yakin swarga krana ngamal urip 80 taun ya swargane. Sing enak sing neraka. Sak nakal-nakale wong kan ya 80 taun. Berarti nerakane ya kudu. Wah, ya ngrusak kabeh kan. Mulane cara hadis sunah ku swarga ifadale Allah, mlebu neraka adile Allah. Krana apa ya ora ora pokoke istilahe ngono, wis pokoke ngono. Fa iyu sifa fi mahdil fadli wa iyu addif fa fi mahdil ajli. Ya wis padha ora roh. Lho ora roh iku gak eh mungke menungso kok maksa roh. Malah bentuk menah kadang ya kok. Lah terus piye Gus mestine? Ya ora roh. Lah ora roh piye? Lho menungso ora roh iku biasa kok kowe janggal. Wong ora pangeran ora roh kok geger. Baguslah kita ora roh wong trimo menungso. Kok malah maksa roh. Harus kita pikir sampai ketemu. Lho, ora ketemu ya ora apa-apa menungso. Sing wajib pinter ku pangeran, blok goblok nek menungso ora ketemu ya ora apa-apa. Mulane kalau mikir matur ana wong diutang kemenya ora iso-iso ya ora apa-apa. Utang ora iso. Menungso kok ana apa? Iso. Senane kok dituntut. Wah, ya harus kan jelas. Lho menungso ora jelas ya biasa jeneng menungso karpo ya ora kesampaian.
Mulane kula ya ora jelas ngeten iki. Wis tak ajar, kan wis tak elmoni. Kula iki eling riyen Bapak Nurien nggih mlarat sing mau kiai lah sing mlarat. Kowe kula lah iki mlarat apa ora. Suke sampeyan teman kedunya. Ibu angger ibu duka perkara apa ora kesampaian iki Bapak. Dadi kula keto. Ibu mi aneh. Lah wong aku ora pengiran kok apa-apa kon kesampaian. Ayo normal lah itu ora kesampaian. Sampai saya kita ajar dengan anak-anakku. Teng Hasan, teng Bihai, cecilnya kita ajar. Jadi nak, kalau diprotes bujuk kula, wais, aku itu aneh pak ya. Muda Tuhan kok suruh kesampaian. Jadi aku di pembelaan kata. Yes. Anak-anak itu tak latih tauhid kelas tinggi. Saya nguntung no kula maksudnya. Sing. Jadi ini prospek, cara kula ini prospek. Beda tiga ya, yang ngono, rasa maksa khusus, maksa ideal, maksa rawan, lu maksa raro itu biasa. Jadi kira perlu ngerti, supaya nasibku piye ini suwargo tan rokok, ya perlu roh. Yang penting di suwargo raro ya paham ya. Penting di roh yang di suwargo. Ya perlu roh, yang penting gue melibu suwargo, malah kepengen roh. Paham ya, terus itu termasuk haunan, jadi gue happy, senang pengiran. Senang pengiran, ciri utamanya mau coba tasbih, mau coba tahmid, pokoknya urip senang pengiran. Lu serasa mikir apa-apa. Ben mati husnul khotimah tentunya kok mikir sok ben saya wae sholat wae seneng happy paling gak gue enak happy tak kok pangeran itu pantas lana kayak merengut kita rido ya mangkel bumi ku gue rido ya sawangan ibu rizki ku kok merengat merengut lana gue pilih seneng gue alasan gue tunggal gue gak nanti tak kok iki ya gue jadi uang seneng gue jadi mata ini hati tumitul kulub iya nak keseringan aku ragu ya nak sangat seneng gue pangeran. Nah, aku nak roh kowe merengut terus iku ora iso aku jawab tak koyo pengiran. Merengut-merengut sangane ra ikhlas tak gawe. Disukken ki ditakoki. Waduh kesak repot, yo repot banget to. Ora trimo repot-repot apa? Paling gak nak happy kan ketok ridane mbek apa. Wong zina iku ora diancam kon golek pengiran. Wong koruptor iku ora diancam. Biasa to pengiran. Artine paling ya di seksa sithik-sithik. Tapi nak wong rari dobe kodok koder malam yar dobi kodoi walam yasbir ala balai faljat tu proben siwai wal yakhruj min tahti ardi wasama. Wong sing gak rido be aturanku kodok koderku boleh pangeran liane aku. Ojo manggon langitku, ojo manggon bumiku. Mane ditegur wis kok Mustofa iku duri itu. Wis rasa kepengen popo seri itu. Paham kan yo kudu rido kowe. Ojo piye-piye kudu rido. Mereka orang-orang dosa diancam pangeran, zino, maling, korupsi, mereka diancam ngono. Tapi nak rarido be apa? Nah tentu ada indikasinya. Alamat rarido gampang merengut, berdetak bertutut. Nah happy kan enak ini. Kayak pulau misalnya ngaji berjengan kuyon, sama lah kan enak. Terus barang mikir apa kuyon. Jajal aku merengut. Sama kan mikir kurang opo kan repot. Malah repot kan. Wedi kiai merengut kan repot. Ada apa kok beliau begitu? Enak kan? Mulanya yang sahabat-sahabat ngendikan kan agak guru yang lucu. Agak cek lucu yuk kiaimu bener. Yuk sibuni minal kurok kulu tali ken mithak kan agak guru yang seneng guyu. Mithak itu seneng guyu. Tali kil wajib yang wajahnya ceria. Ada kayak guru tukang mundat-mundat ilmu sing dikek no. Wes muka-muka wong iku wes iku terakhir. Ya perkara ini ngoten niku. Ilmuku ya wae pangeran. Cara kula sugih lomo ya donyane pangeran. Kok bedutat-bedutat mundat-mundat ku kaiku sapa? Wis sepi ae iki bumine apa ilmune pangeran, wis pangeran ngutus mulang wis mulang. Sira arep-arep ana sing takdir ta ora seneng ta ora sing kowe seneng ben seneng sing ora ya ora wis biasae makhluk ora penting kabeh wis bar. Wis golek ridane pangeran wis. Tapi benar umat Nabi dungane marham umat Allah Muhammad. Oh ma asli umat Muhammad, wa mata jawas anu mati nopo Muhammad. Nah cara istilah rotib hatta nopo aslah wa umurul muslimin, sorofa wa syarrul mu'min. Jadi aslah wa umurul muslimin, muka mu Allah sudah dari kafir urusan mu Islam, sorofa wa syarrul mu'min. Muka Allah menghindarkan orang mu'min dari semua yang menyakit. Ya semua tenang. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya ini penting kula aturaken. Dadi sing diarani wong alim utawa wong saleh iku wong sing nganggep donya iki tetep bae Allah Subhanahu wa taala. Apa keihak dadi pangeran ya fa'alun apa mayas.
Lha iku dicontoni Kanjeng Nabi kepengin banget Abu Thalib iku kapundhut iman, tapi Allah ngersakno. Kanjeng Nabi maksudno wahsi mergo mateni wong paling disenengi Nabi Sayyid Hamzah, malah wahsi entuk hidayah. Lha iku Kanjeng Nabi digawe ngoten kuwi ngiling-ngilingan nek Allah tetep yafalu. Ya wis wong panjenengan pengin. Tapi Nabi sebagai Nabi ya seneng ae. Lah nek kiye tenan kok donga ngobos kudu seneng. Ojo malah aku dungo kok ngobos darani ramanti. Cara kula sampean ngimami istisqa kok terus ra ono udan. Terus wong protes, piye to jidungane kok ngobos? Malah kudune kowe seneng. Ya ngene iki lho dhe pangeran, seneng ora iso tak dikte. Kudune. Lho kan kula ono salat istisqa gak mandi kene susah malah Gus kula isin. Oh kudune kowe bangga, dhe pangeran ra kena diatur kudune bangga. Lah nek bar istisqa terus udan kan malah kesane pangeran iso mbok dikte ora ayu. Mun Gusti ra usah udan lah mrene ora. Iya lho Gus, biasa kan nak pangeran nuruti udan ya keben jeneng hak pangeran nuruti wong sing donga. Nak gak nuruti udan ya baro pangeran, nak ora iso didikte, ora iso dirayu. Manusa sing dhe karakter gak gampang dirayu. Ya ben tetep ya alun apa? Mayasa. Lah nek ana istisqa gak ngenteni panas ganter, nak wis istisqa istisqa wae. Tapi kayak dadi kayak wis siap siap ra udan dadi gak nyesal dadi tenang ae. Gak harus protes, iya orang udah hudan. Yang ini kita narap pengiran, kepen hudan ada kesampean. Ini semua ada di jauh. Gak gunanya apa istis kok? Ya gunanya jaluk, fin kita kawu loh jenengnya jaluk. Apa kan? Apa jaluk sopo? Nah pengiran kok gak nuruti? Lagi pengiran kok gak jadi aku ya mesti tak kaya, yes, biasa. Pokoknya hubungan dengan pengiran itu yang alam nasrah lah kan apa? Sedro, yang hatinya jembar, damai. Mulane jare hikam mak ngoten, mata atoka asyhadaka birro wa mata mana'aka asyhadaka kufro. Nak kowe njaluk kok dituruti pangeran, pangeran kepengin nunjukno nak dadi iku apian. Tapi nak kowe njaluk pangeran anu nuruti asyhadaka kufro, pangeran nunjukno nak dadi kohar jebar. Zat sing ra iso dipaksa, ra iso diatur, gak iso dirayu. Berarti fafikulin huwa muta'arifun ilaika, dalam dua hal ini Allah memperkenalkan dirinya. Pas nuruti yang memperkenalkan datnya sebagai Rahman Rahim, kalau pas tidak nuruti yang memperkenalkan datnya sebagai Al-Jabbar, Al-Mutakab. Lho kaya di pengeran namanya nuruti karbom, ya repot loh. Sawangannya kan murahan, kan namanya dituruti. Lho iya kan? Dunia itu mau pengeran nuruti karbom, wong malah rusak. Walawit taba'al haqqu ahwa'ahum lafasadadis samawatu wal ardu wa man fi. Ayo kabeh wong pengen dadi presiden. Masa negara sitok di presidene 200 juta wong. Nah dituruti kabeh kan presiden kabeh. Anggur wong njaluk, Gusti kula njuk bojo ayu, sak Indonesia turuti kabeh, gak ana wong elek ayu kabeh. Repot, nah dituruti kabeh repot. Dadi umpama kebenaran ku anut selerane wong malah donya dadi napa? Dadi. Paham gitu, dan sampean kudu ngerti ngono-ngono iku. Dadi pangeran iki lha klirune Mu'tazilah iku nganggep pangeran ning akhirat iku kaya pangeran ning donya. Ate nek ana aturan misalnya salat iki ra sah perkara ngene ya kok ya ra sah. Nek ana wong wis mati ya ora ana amal, ora ana ganjaran wong wis mati. Padahal mboten kados teng hati-hati syafaatan jelas kados kula wingi ngaji ana wong utange akeh matur ning arepe pangeran Gusti niki utange kathah ra iso nyaur. Ya wis dawuh pangeran pengadilanku. Ingan kula omongi juga nak ngutangi wong soleh dengan ora iso nyaur. Paham ya? Nak sing ngutang soleh lho. Sekali iso nyaur bar sampean. Soleh lho syaratnya kita bulat balik ini soleh. Kowe wong soleh kowe kasih pangeran, wong soleh diutang ora iso nyaur. Bareng sowan pangeran mbek daen, mbek daen, mbek matin. Gusti niki beto harta kula. Gak iso nyaur. Ya wis apike pek kowe. Bareng apike dipek gak cukup, akhirnya elee sing utangi dikek. Gitu, kena tengene akhirat nak tuntutan dolim kan api ekon ngekek no. Misalnya kulo nyalai ruhin, api kulo dikek no ruhin. Nah ora cukup elee ruhin dikek no kulo. Wes, bareng ono pangeran kan semua yang ngambil sing utang reso nyaur nih. Wong soleh kan. Terus sing utangi dain yuk, kita kok ibe pangeran, dijak melaku-melaku nih suwargo. Barang roh swarga mewah sampai ngendikan di ayi nabiyin hadha, di ayi siddiqin hadha. Ini ku swarga kangge sinten ya Allah. Kangge nabi sinten, ora kangge nabi, liman atau saman. Kangge sing kelar bayar, sinten gusti sing kuat, kue ya kuat. Napa gusti?
utangnya barno, bebas no, halal no, hak adam ini halal. Enggak mungkin bus warga barno. Gimana Gusti bebas sebenarnya kalau bus warga, mau bus warga kan? Mereka pengen semua yang ngambil wali sing reso nyaur. Yura rasbab, yuk iso nganti reso jauh, yura rasbab. Mereka kok takok no. Ibanyen kita urat roh, kula malah balik ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita ora. Kanjeng Nabi itu nganti kapundhut iku diutang wong Yahudi. Digadeni baju kanjeng. Wis padha ora. Di Kanjeng Nabi ku sering ngritik wong utang, tapi Kanjeng Nabi yo diutang. Mergo go wiling-wilingan nak syaraté wong saleh ora kudu ora diutang blas. Nak syaraté wong saleh ora diutang blas sak donya ora wong saleh, paham? Wis ngono, ora roh kita hikmahe piye ora roh. Tapi ojo kok terus apa yang diutang niru Kanjeng Nabi malah ajaran apa meneh ya pokoknya itu fakta semua ngono iku mlane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan makuntu ansa walakin unassa li asunna aku ora bakal lali tapi kadang-kadang diparingi lali mbek pangeran ben dadi napa sun masyhur Kanjeng Nabi nate salat dhuwur iku ale rakaat dhuwur napa asar tapi riwayat sing katane dhuwur wonten sing darane asar. Nabi sholat dhuwur namung kali rakaat. Dan sahabat yang bedik-bedik kayak rohen-rohen itu semua nang deh. Wah, ini nasa mansuh biasa. Berarti sesuk sholat dhuwur serang rakaat. Karena dalam ilmu usul fikih yang dipakai hukum kan yang paling akhir. Semua nang deh. Cocok ya, semua nang ais. Berarti sesuk sholat dhuwur mau. Abu Bakar, Umar karena mereka beretika gak ngendikan. Meneng kan. Ning dinggon ya ana sahabat sing ya cara saiki wis kok rukun ra jelas-jelas ngoten. Jenenge Dulyatin. Dulyatin wonge usil. Ya Rasulullah niki salat model anyar napa sepundi niki. Aku siroti salat amnasita ya Rasulullah. Niki salat pancen wis dirubah dadi rong rakaat apa pancen jenengan lali? Nabi pun kondur mundhok pintu gerbang masjid, mundhok pintu masjid. Nabi balik. Sempat ngendikan Nabi, ndak lam qasir walam ansa. Aku yo ora ngosor salat yo ora lali. Tapi Nabi ngendikan ngoten tapi ambek balik. Ambek balik teng masjid terus Nabi akbal alal hadirin terus tanya, "Ahaqqun maqalahu Dulyatin? Apa betul yang dikatakan Dulyatin bahwa tadi cara salat dhuwur 2 rakaat?" "Betul ya Rasulullah. Memang Anda tadi salat dhuwur hanya 2 rakaat." Ya Nabi santai mau terus takbir ditambahi 2 rakaat. Ya terus salam. Rasa apa takon hukumnya omong-omongan ini sholat serem tak takon kok malah tuh dinti terus pokoknya ngono rasa apa takon pokoknya ngono jadi kan jadi Nabi maaf untuk ansa walakin unassa liasa ya wis ngono ya tapi api ya tahu ngalami ngono sama orang kok Nabi kok sholat lagi mikir apa ya repot malah kepada no kowe wah jadi Nabi itu kudu tahu lali ben dadi sunnah lane makun tu ansa walakin unassa liasun mulane Quran itu ora Quran wong lali ora oleh tapi kadang wong hafid pun lali ngiling-ngilingan nak manusa mulane sanu kri ukafalatan saiki ana istisna illa masyaallah untuk kowe protes hafid kok lali, selanya lah kadang lali, lalu malah rapat. Yo kabupen macam menurut saya satu kali ukapalatan saya bu illa, masya Allah, yo no masya Allah, mau menurut saya gue lingi dengan, tapi jual lali terus. Jadi ini wira apa lah lali terus kok gue kan, kayak rokok itu, ratau lali, macam ratau apa lah. Ayo, repot. Paham ya, jadi haunan termasuk ngoten itu. Jadi terus alamatnya wong saya meneh walladzina yabitu nadi rabbihim sujadaw wa qiyama. Terus tiang niku mbok senajan to sak urip bisa nate salat tahajud. Piye wae sifate wong apik termasuk nate napa tahajud. Ya ora kudu terus pokoke tau pisan gitu. Malah kula ora seneng sampean tahajud terus. Mergo tahajude sampean kakean permohonan. Sampean nak tahajud pisan ora protes pangeran, jajal tahajud sak wulan. Masa aku sedajud terus kok utangku tetap akhir. Makanya aku ra cocok sama ibadah terus aku ra cocok. Pasti nanti kamu konversi jadi keduniaan, paham? Ayo jajan sing tahajud suwi-suwi. Terus duit ra duwe tetap larat. Rumah aku ya wis regep. Tahajud kok utang tetap akhir. Urip yo ngene-ngene wae. Mar wonten tiyang nang klub kula Gus kula pe tahajud ora gak. Sampai kakean proposal kakean nyesal. Nah, saya ikhlas ben tahajud, nah urung ora usah.
Benda akhirnya ngabung gitu. Sekolah rumah sini jangka. Kalau duduk ampun, tahajud ampun. Tapi udah pulau atau saya nggak tandai. Uang cek transaksional ini kisah biar usah tahajud. Kadang-kadang lah. Pendak raiso turun, sujud-sujud tiba nganggur tahajud. Mereka malah pangeran seneng. Dadakan ibadah ini apa? Mendadak tahajud. Ada yang kesuwen-kesuwen ini malah kakean protes. Ayo, apa yang biasa tahajud suwi-suwi? Gak biasa protes. Masa aku ya tahajud terus kok. Kok tetep nge... Apa hubungannya tahajud sampai ekonomi? Lah Cina, jasara surat atau tahajud? Oh, sugera karuan. Ada jasara surat apa? Cina-Cina tahu duha atau orang? Oh, dunia aneh agak. Mulanya Ibnu Mas'ud itu nak wong bedino duha, diparani duhamu. Duha itu seorang pimpindo itu bedino. Tapi ada janut kulo dosa. Tapi kulo dua kitab Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud itu nak duha bedino duhamu, diparani temen-temen. Duhamu. Ayo nak duha naos yuk. Larian ya uang itu janggal kena opo, duha istiqomah kora oleh. Jebule alasan iki kudu wong nek arep level e. Kabeh ibadah dikonversi apa dikompensasekno dadi materi. Akhire susah ngomong wis duka terus kok rezeki kene ngene ae. Sing kliru hadise taku. Lah dibangunno sapa arang-arang. Tapi rasa pro. Mun nang ngandel kula sing ngaji kada, maca kula kada. Niku sing crito niku malah Syekh Abdul Qadir Jilani itu mboten kula. Syekh Abdul Qadir di kitab jenis Al-Ghuniyah, sampean delok ning kitab Budhuha, iku crito Ibnu Mas'ud nglarang wong sing sering duha. Padahal Syekh Abdul Qadir Sultanul Aulia, beliau dengan kapasitas ulamanya fatwanya begitu. Padahal dia ana murid terus di rumah duha mu. Tapi cara di murid kula ya dibarno. Ya pancen ngoten ulama iku ngoten. Kados ngaji kula wingi ana wong ora usul-usul. Padahal wis tahajud wis wiridan. Ambek Abu Yazid Al-Bustami dikenken adol kedele kan nyumbi teng napa? Ndak teng sirah. Kon mlaku ning pasar. Terus muridnya muni subhanallah, dimaki-maki ambek Abu Yazid Al-Bustami. Fa wallah ma sabbahta Allah walakin sabbahta nafsak. Kowe muni subhanallah ora nyucekno awakmu, kowe nyucekno awakmu dhewe mergo ora siap ngangkat jagung utawa beras teng pundi pasar. Berarti Anda mensucikan diri Anda gak pantas nglakoni mangkul beras ning apa? Pasar. Gayamae muni subhanallah. Tapi kira nyucekno awakmu dhewe. Ya iku sing mari kowe wiridan gak usul-usul. Jajal wong sing biasa wiridan terus. Sing aku nak gak numpak mobil ora pantas narik awake. Lha sing kok wiridan iku Allah, sing sugih iku pangeran. Kowe marane pantas ae apa? Wong saleh wiridan terus sawangane ora pantas diutang, ora pantas melarat. Lha sing ora pantas melarat iku Allah mergo pangeran. Kowe melarat ya biasa ae kok. Aneh-aneh. Dan ini kudu leren semua wiridane, kon tetep biasa wae urip. Nek utek isih ngono iku kudu mari. Lah sampean wiridan muni piye? Ya goni de dat sing sugih. Ya sugih Allah ta kowe. Allah kan bariku kayak melarat terus janggal. Aku wiridan suwi kok tetep melarat. Lah pancen sing wajib sugih kok Allah, kayak melarat yang biasa to. Lah iku mungkin sirine nabi kadang diutang. Nung nabi menungso diutang itu biasa to, gak masalah to. Susah ya apa, tapi utangnya juga kue kakean kan. Nabi yang mau sidik berhiling-hilingan. Paham ya, kita itu salah kaprah. Sing dipuji Allah ya woni, ya mukni, ya lati. Terus kita itu koyok-koyok ora pantes ngalami itu semua itu keliru. Berarti kayak orang tunduk, pengiran, orang sujir kau wakian. Nanti sebut afaman huwa qa'imun ala kulli nafsim bima kasabat wa ja'alu lillahi napa syuraka. Niku sing ayat sebegale sing tentang wong tahajud. Amman wa qanitun ana allaili sajitau wa qaima yahdharul akhirata wa yarju rahmata rabbi. Kul hal yastawi alladziina ya'lamuna wal ladziina la ya'lamun. Kena es wanita tahajud tenan niku yahdharul akhirah, mergo kowe wedi akhirat. Dadi istighfar jaluk selamat ning akhirat. Wong zaman akhir ora tahajud bersama. Wah, dari itu gerakan anti kemiskinan mesti arah tahajud bersama mesti gerakan anti gerakan sodako artinya berharap dilipat gandakan. Semp-
sumpah ya kaya aja gedeng dosa kaya gedeng tapi kaya setuju bintu tak jamin bintu tak jamin bintu kaya setuju sekarang ayatnya aman dua kawan itu ana alaini sajidah wa qaima yahdarul akhirah lagi warju rahmata dinas wanita hajud mergo yahdarul mergo wedi akhirah lagi melana ayat ini wong tahajud dengan ini robba nasrif anna adaba jahanam gusti hindarkan saya dari siksa neraka tapi tahajudnya yang saya ini hindarkan kami dari kemis oh itu cara abdobin masuk tijik sugeng di sweeping aku ya kumun ibu abdobin masuk abi ibnu abbas cek nganggur ya apa ngertik noong tapi sampe ada jalan itu, dosa sampe ada gulau itu tapi orang itu bintu, paham, ya biasa biasa ya pokoknya sholat itu yang maktubah, semua lima ibu, duha ya mau tahu ya tahu sesuai kadari masing-masing, tahajud ya mau tahu ini aku tenang, aku tentang kitab dunia sampe gulai, jadi Abdul bin Mas'ud marani tiang niku terus la ta'minin nas ala malam yajibihi Rasulullah kejogeman dorong menuso berberat-berat ria apa sing ra digawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kan la iya misale zaman niku kok wong duha kabeh seragam ra ono sing protes. Wong tahajud kabeh seragam ra ono sing protes. Akhire sak donya ya tahajud kabeh duha kabeh qabliyah kabeh. Aku yakin wong kafir sing masuk Islam mikir ya. Waduh sholat itu sak mona lagi aja. Lu iya sampai lu coba bayangin jadi orang Islam to, bayangin orang kafir, tak bayangin jadi orang fasik. Umpo mau dicek rano Abdul bin Mas'ud, rano Ibnu Abbas, anaknya Mustafa. Berarti duha, yo tahajud, yo qabliyah, yo ba'diyah. Wong kafir dulu apa masuk Islam? Duh sholat itu apa wae kena masuk. Apa darah ni rawajud? Wong kafir wong lakoni, kok apa ditafsiri rawajud kan gak iso. Mong kabe wong? Lha iku hebate perhitungane sahabat radhiyallahu anhu. Berhubung ana sing nentang kaya Abdul bin Mas'ud Ibnu Abbas, akhirnya sebagian besar ra tahajud. Alhamdulillah. Akhirnya wong Islam ku wani. Enak kok Islam mung 5 rakaat, sing liyane ora wajib. Bukti nopo lha iku ora tau. Tapi aja anut aku, kula mau cerita. Seneng aku kok protes, wis tah aku. Kula nu mboten tersinggung, sampean anut kula ora tersinggung. Tapi nek elmune sing maca kitab kok kula masalah. Sampeyan ra percaya dulu teng kitab Bunya teng Sahih Muslim. Kanjeng Nabi nak nglakoni sunat iku ora selalu konsisten. Mergo wedi dianggep perdu. Ya saiki bayangno ben dadi wong kafir. Roh wong Islam duha. Duha iku ideal nak sunah Rasul 8 yo jembo kira loro lho kira. Walu, qabliyah duhur nak sunah rasul papat lho aja muni loro. Ora apal kula lho sampean, bae salate sering sampean apal kula nak riwayat. Berarti 8 mbek papat piro kan? Piro? 12, dhuure papat. 16. Badiyae papat. 20. Qabliyah asar loro, 21. Wes badi asar kriminal ya jelas ra oleh. Pak, qabliyah maghrib ora muakkadah, tapi ya sunat tapi mboten apa? Maka ada. Terus benal maghrib alisa sholat awabin nganti metune isa. Bariku witir, sunah Nabi witir 11 lho. Ora telu kaya bar traweh. Nggih, tapi hadis sahih witir pinten nggih, Pak? 11. Berarti piro mungkin iki? Mau wis 21, wis waki lah pokoke waki. Lha iku misale sak donya nglakoni kabeh konsisten, sing kabeh mlebu Islam ra sida tak jamin wis. Mikir meriang. Waduh apa gue Islam agak koper apa. Tapi baru kae wong-wong sing ora ngakon iku. Bar salat dhuwur plencing ngopi. Ono sing bar salat subuh mangan uduk wis ning warung. Ono sing bar isa terus mangan tongseng. Sing masuk Islam kan mikir aku nak Islam sego iku lah sing. Sing koyo iku ae. Lah iya sak alim alime sampean alim sahabat, alim Abdul bin Mas'ud, alim Abdul bin apa? Ya iki kula ngaji sampean ora usah tersinggung wis biasa. Artinya sing biasa tahajud ya terusno, sing biasa duha ya terusno jadi kegiatane sampean terusno wae. Tapi ora usah gawe hukum, sing gawe hukum ulama wae. Kok ulama sing diperhitungan, ya ulama sing gak menopo.
Wong Allah damel nikmate kadang diselingi wong diuji, ben ora dewa-dewakno nikmat. Kaya listrik ngaten iki, nek murup terus wong ora ana nikmate listrik, bareng mati sak jam terus murup alhamdulillah. Nek murup terus menengah. Lha yo variasi ku penting. Jajal bojone rugen kon minggat 3 dina, nek ora cintane tambah. Tapi nak awur terus, yo serah cinta blas. Wong iki bener, wong iki bener. Lah kira-kira ibadah yang ngene iku buta variasi, buta nopo? Variasi. Ngono kok ora ono. Wah, ngono wae kok gak. Mos tak hitung piro, Mas? Sing langkai piro, Mas? Wong sak muwitire Nabi 3 tapi 11. Awabin ben al maghrib. Wah, isa. Entek lah wektu entek. Urung wiridane. Bar sholat kono telu-telu. Alhamdulillah telu-telu terus genep 100, lha ping 100. Kulhu ping 100. Nah ala taqwa kubra iku kulhune ping 100.000, Mas. Ijazah Imam Malik sing bebas nang neraka no al. Temen iki usum gak ono mati diwacana kulhu ping pinten? Piro? 100.000 ya. Nah teng Jawa Timur 100.000 patang puluh ewu. 100.000. Waduh. Cuma aku jagung calon-calon terus. Kalau kita nanti diundang nonton santri alumni ini bapak, bapak yang mati sangat bukti ini diwajak no atau kubro mau cokol hubeng satu sewu. Undang kalau Gus mengira aku, ya bapak mau kan bebas no aku bebas no dia. Kau itu piye jadi anak orang bukti, kau itu so ngaji. Wong yo di bapak kabe ben nyelamat to bapak EDWD. Waca dhewe maneh. Kowe waca geman bebani wong akeh, wong-wong ndek urusan mbok undangi kon maca kulo go bapakmu wis waca dhewe. Wong-wong ben maca ping 10 ben mulai 20 ben mulai. Nek kowe gelem ngono aku teko. Engko tak umumne dadi monggo nek sing maca 10 mboten bapak jenengan badhe niku waca. Tapi nek anake kudu tenanan ayo niku. Kok ngono Gus ya tak critani. Bapakku iku bapak kula Kiai Nur Salim zaman Mbah Kapundhut tunjuk maca ana kulo ping 4000 diwaca ana piyambak. Lha bapak mesti waturi kula. Ya bapak ngendikan iki bapak Amha iki mbahmu ya kowe be aku be anake be putuku. Wong liya sak karep-karepe maca kira. Iku jenenge fair. Wong liya dibebani. Ngene kan di bapak dhewe-dhewe sing jelas warga deh. Padha wae. Lah sing diundang yo GR koyo apa nyelamet to. Lho bapakmu dhewe lho selamat. Koyo ra di bapak, bapakmu yo ora aman kok malah. Uang kok aneh-aneh bagus. Ngulon-ngulon ora cocok kok. Tapi kayak gedeng ya tuh, sama barang apa yang mau gedeng. Nah, tapi kayak cocok ya wawon aku blog, ya kecuali Sohibul Bait mendingnya ini, monggo bareng-bareng nyelamatno bapak kita masing-masing. Wah, lanang ngono ya apa ini nih? Ini masih litasi daharan, tapi sih diselamatno. Abe, bagus nah ibu. Tapi kan per satu orang rantau 1000. Perkara ini per wong mau maca 10. Berarti kan urung bodoh selamat deh kan malah mergo kabeh ora. Ngono iku wis. Tapi pancen wonten di sana al ataqo al kubro. Tapi gini niku wau. Mestine ku anak. Melariin bapak pas kabundut ya kata kiai sing ngimami nggih kula. Sampeyan tak warai. Sampeyan nak kapan-kapan bapak atau ibu kabundut ibu hudu sampean tau ngimami senajan to bisa kabeh ulama dawuh aula bil imama iku wong nopo anak mergo sing paling welas wong liya iso wae donga nggo basa-basi ya tangko ora teko ora pantes mung jenenge ya nek kowe kiai mungkin muridnya nangis tapi wong biasa kan kadang teko ape kerja menawa mati cacat ngene iki wae kerja ora mati aduh gak teko gak pantes. Lah wong donga ngene iku mandine ning ndi? Ngono mbok andalno donga-dongane wong gremeng. Mulai dawuh ulama nek ana wong mati aulan nasi bil imamah iku asfaqu ahli iku anak. Napa? Ada yen pas bapak kabundhut wonten kiai-kiai sing imami nggih kula menjenengan. Di daerah sana kan banyak orang alim ya biasa. Boten kok sombong ya biasa. Meskipun kula nggih makmum, setelah itu makmum. Tapi kalau nanti ngimami pas bapak kabur itu tadi, mereka anak itu tetap beda. Dia paling ngelas nih wong tua, gini aku. Jadi kudu roh hukum-hukum itu. Ini liane is kebe. Masih ono tahlilan bar maghrib kadang ono sholat jenazah tak ono konsensus saat ini. Cara kena direkam.
ame delok-delok jam, jajan mbek wong. Jajan mbek wong cah menan. Ambek muni amin. Wong donga sing hadir ora mesti mandi mbek. Pemenan sing ra untuk musuh teko mbek. Mati juga akhirnya. Paham ya, jadi orang kudur makanya dunga itu Rabbi Firli waliwa lidayah Nabi Ibrahim itu tidak ada bapaknya piyambak lagi wali mu'min kalau Nabi Nuh itu orang tuanya dewe lagi wali mandah kalau bayi yang mu'minah wali mu'minin jadi dunga itu nomor siji anaknya orang tua ini apa? Anak, lihat-lihatnya itu bukan wajib lu anggar tahlilan apa untuk nyelati jenazah itu saat ini kamu keluar apa ini? Rian biasa. Kiai ini teko sing anake ribet nata teh mlebu metu ora jelas. Aku lo tak maki-maki temen. Kowe gerjak mlebu metu aku mulih. Lah sebutin kesemu. Lah sing wajib doa anakku, kowe. Lah aku wong liya kok ndonga tenanan bento ta piye. Akhire lungguh. Ah tenanan amin. Tapi mulih tenan. Lah kudu ndonga ya ora iso. Lah amine kok ora iso timbang lokah mlaku ora jelas semu. Wah, anggar kula sing diundang ya anak-anake lungguh. Tak mulih tenan nak to. Ngomong besok parah ini tuh kan yang melebu-metu karpe itu gitu misalnya alasannya noto karpe itu tapi mau ayo kena itu itu salah kabar ini yang bener itu anak ya anak itu dengannya paling mandi itu dinas kanji Nabi idha ma'atab nu'atam ing koto'a amaluru illa min salasin sodakotin jariyatin awa ilmin yuntah awaladin sholifin ya Tuhan itu kalau ngomong itu biasa. Ini kita selesai ni kabeh bapak sinten mriki kula biasa. Mboten enten hadis au kiyaien solihin niku mboten enten. Utawa kiye saleh sing ndongakno sing ana awaladin solihin ya. Dadi nek anak-anak ini mboten ndongakno niku mayite jek kesiksa. Donga kula tak jamin gak pati mandi mulo ora pati ikhlas saya untuk omong. Tapi nek anak e ndongakno tenanan kula ikhlas. Nggih Gus kula tenanan. Ya yo ngono sing jelas. Tapi ana syaratne napa? Saleh kudu. Wong hadise awaladin saleh. Wah, lha niku sing abot ya sabot telat. Lha syaraté donga mandi ku walad saleh. Ya tulah cek gampang modal amin lan saleh. Ya tapi paling gak kowe ro, nak hubungane wong tuwa paling mandi nak didongakno anak ku binasti Rasulillah. Ini ku dawuhe Kanjeng Nabi. Tapi teng Jawa salah kaprah wis pas rakiyane terus anake mlebu metu aja. Kudu ana kiai sing wani brontak kados kula. Nek sampeyan ora kramat ya ora usah marah damu. Tapi nek kula wani. Tapi sakniki pun mlampah. Sampe kula teko mesti anake ora sing jejer sito. Ora kudu kabeh sito. Kula mung tak amin tenan Gus yo. Kayane tinggal tenan. Dia kula nu percaya banget nek Kanjeng Nabi lu piwe Kanjeng Nabi ku sing perso alam akhirat wong kasih pangeran. Nabi dawuh awaladin orang-orang yang hadis aw kiyayin sholifin orang-orang yang walat iku kenapa? Walat artinya apa? Karena kita anak yang sayang sebabnya yang dungannya mandi ya anak iku jadi coba kecewa jadi TK buk ngel-ngel SD buk ngel-ngel sebabnya dendam menang-menang apa? Dendam karena kita mati di bar no. Bar kita serang sing dungan no. Karena anak yang coklat tukang no, jajan dungan sanggup aja tuku dunga ter. Jadi nak kau mati, anak meleng meleng. Mau di sini tu kau no coklat sah. Saya kira kau. Ya tapi wawo cok Isra. Disebut waladi na ida anfaku lam yusrifu walam yakun. Maka nabi nazar di kau nopo. Waladi na lan mengakilat una kang urat dungo sopo waladi na mawo serta ne awo ilahan yang pangeran akhora ingkang dia. Waladi lu nalan orang mata ini sopo ngake anafso ingawawan atatikang. Haroma ingkang ngaramna sapa apa-apa qatlah ing mateni an-nafsa illa fil haqqi kecuali kelan hak. Maksudnya mateni hak kados kisos, kados perang ngadepi wong kafir utawa perang-perang sing hak. Wala jinuna ya ora tau sino. Wa man tisapane wong ya lakoni sapa mandalika mung ngono kabeh wahid tentu salah siji minasalasa. Wong sing tau sirik, tau zina, tau mateni wong, tau macam-macam yalqa mongko metu iso peman asaman ing dosa. Ai ukubatan tegese siksa. Yudhaf dentikel nawa fikiratin yudhaf ditasdid. Lahu ketimana pan adab siksa yaum kiamat ing dalam dino kiamat wa akhrut nanang sopeman fihi ing dalam ing adab bijas min fi'laini klan jazmi fi'il loro badalan halid dadi badal wa bi raf imalan klan rafa'i fi'lan maksudnya orang diwaca yakhlut tapi yakhludu
Kalau kau sami maksudnya buatan kau juga akrofilate. Istinafan halid dari istinaf. Muharan halid yang hina no halun dari hal. Illa mantap. Kecuali sing tobat. Mulanya kalau suwon ini bukti ya. Nak ono wong darani wong sirik ora iso disepuro. Manjat dosa sirik ora iso disepuro. Nak ijek sirik. Tapi nak wis tobat yo disepuro. Ini ayatnya kan jelas. Mereka itu sing tidak yatu nama Allah hilan akor. Gak tahu sirik, gak tahu mateni wong, gak tahu zina. Nak ngelakoni itu dosa. Tapi yo illa man tabat. Jadi sirik orang nak disepuro, nak ijek sirik, nak wis tobat yo tobat. Aneh-aneh. Mungkin apal Quran itu sing sempurna. Wah, apal mendalil. Inna Allaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna. Iya, tapi surat Furqan itu illa man taba. Aneh-aneh itu. Nah, apa ayat sitok itu rasa dalil. Gue jimat ayam. Wah, lha apa le ayat e kok nggo napa? Dalil semu wong iki sirik iki wis rasa disepuro dosa sirik. Contone sirik dirimo wong seneng akeh ngono ae waduh mater. Sing diarani sirik ku nyembah pangeran liyane Allah. Wong seneng akeh ya wong nganggur, ra kena hukumi nganggur ra kena. Mosok ngono aja hukumi napa? Ilaman kecuali wong. Tetapi dewa-dewa ana keris kok namen dilapi wae. Lho masih wong sugih rek nglapi mobil. Umur koro ngelapi kok gege. Tapi diyakini gowo hoki. Lah masih wong nyekel duwe diyakini gowo hoki, ora ora gowo duwe sempeke ra karuan. Uang sing nyekel keris sampai nyekel duit aja mesti. Aja mesti nyekel duit. Asire kabel lah dunya. Perkara ni aja main nyekel duit. Jadi darani sirik ku nyembah ilahan akhor. Nganti nyembah nopo pangeran dia. Ku sirik tenan. Iku wae ono ilaman. Mulane ono gerakan mantap. Ku singkatan mantap terus di bahasa Indonesia apa jam iya nopo mantap. Dari singkatannya mantap. Singkat apa jamaah apa mantap mungkin lah aku orang melak kalau sekolah sering lakukan kesel kamu melak mantap lah aku orang perlu tobat aneh-aneh nah aku perlu tobat ya kalau melak ya bergerak wajib ini aku lagi ini cocok mau aku lagi senang mau tapi nak rawat wajib aku bisa melak kabe aku nak dikira wajib aku lalu bongso jadi gampang-gampang ya. Kau kalau pengagum Abdul bin Masud tapi Abdul bin Abbas pun tak jamin kitab kitab Gunyah karangan si Abdul Qadir Jilani. Wah, si Abdul Qadir padahal ketuane wali itu deh. Tapi iso ngarang ngono deh. Apik tenan, tak lem tenan. Cocok kula kan tenan arep dene status. Ilaman kecuali wong tabah kang tobat sapa man wa amal lan iman sapa man wa amal lan nglakoni sapa man amalan kuwi amal saleh kang apik minum saing wae. Uang sing tahu salah terus tobat, ora tobat tok terus ngamal sing apik. Faulaika mongkote mongkon-mongkon kabeh yubadi niku ganti sapa apa-apa sayati meng eleke kabeh almaskurata kang kasebut diganti hasanate ning kaapian fil akhirah. Malah nak mantan preman kok tobat ku kabeh masa lalune sing elek iku diganti apik. Malah nak jare ulama sumben wong soleh mule cilik u getun. Perkarane roh wong sing tahu elek-elek kok dadi apik. Getun ning dunya gak nakal. Perkarane kan gak entuk dunya gak entuk apa? Akhirat. Entuk ya akhirat tok. Ya tapi sing roh masa lalu sapa masa depan sapa. Wa kana lan ana sapa apa-apa kufuran dat sing akeh nyempurane rahiman tur akeh welase. Alam ya jalte kesi ora gege sisir sapa apa selalu mutasifan ku persifatan bidzalika kan kufur rahima. Wa man tisaban wong utaba iku tobat sapa man. Wah ini gini hati ini gue, ini kalau khatami surat nomor ini, Furqan. Surat Furqan termasuk surat spesial ini khatam pas Dhul Hijjah gitu. Terus bulan suci ini Dhul Qodah, Dhul Hijjah, Muharram. Terus lah Dhul Hijjah saya ngapain di saat ini mereka Allah damel sumpah wal fajri walayalin asr. Itu kabeh ulama ada wo. Asr ini kok nak Dhul Hijjah kena awal berarti 1 sampai 10 Dhul Hijjah. Nah Ramadan kena asr itu 20 sampai minten 30. Terus wonten setugal malih kalau ini kan rata terang loh, sesuai kok sakit, sampai Muharram, yes, Muharram bi satu sampai pinter, 10, yes, wal fajri, walayalin aku asyik. Nah ini kan malam pinter berarti, malam bodoh nih malam songo, gue aneh-aneh, seneng aneh kok provokasi. Oh, ini tak terang loh, kisah, ini seneng nopo, ngomong kok, tukang fitnah. Malam apa?
malam Selasa. Wah, kok ana senengane sing sensitif. Lu dicara kok malam apa jawab malam Selasa. Ora yo aman. Soalnya apa biasa merovokasi dadi ora. Wa man tasamane wong tabat tobat sapa man min dunubi saking dosane man. Kira man saliyane wong dhuwira kang disebut sapa man wa amilan nglakoni sapa man saleh amal saleh fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Dadi wong nakal kaya apa nak saiki wis tobat dianggep bali ning pangeran. Wis mergo manane tabae wong sing mbak bali. Mane jo geman gedhe wong nakal kok sekali tobat wis bali ning pangeran. Fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Mane jo geman gedhe wong nakal iso wae iso ben tobat. Wis saiki saleh iso wae iso ben ra saleh padha ra ro. Lah kok ra ro yo menungso yo ra ro. Ora ro kok geger menungso biasa. ARC utek se bali sapa wong ilahi maring apa rujukan kelan bali tenan. Maksude bali insaf fayujazihi moko mal sapa wae iman khairo ning ape utawa fayujazihi ya rumo mal sapa wae iman khairo ning ape. Waladina lan wong akeh lan setuna kang ora bersaksi sapa man azura kelan saksi sing palsu. Saniki dosane wong senengane gawe kesaksian napa? Palsu. Jadi profesi sana ini pengacara, hakim, jaksa itu semua nampak kesaksian yang palsu. Jadi dua. Di CU nyaksa ini palsu itu dosa. Saya ingin nyaksa ini palsu itu prospek. Ayo kita batuk segoro wal batin lalan batin. Wajda maru nanekane liwatan sopong ake bilagi. Wajda maru nanekane liwatan sopong ake bilagi. Kelawan barang sing ora penting. Lahun itu barang sing ora penting coragomo. Minal kalami tiksi sangi omongan alkopi hikang elek wakiri lantiane kopi. Maru mengkaliwat sopong akeh kiroman kelawan terhormat. Maknanya kalau meliwati barang batil, dia berlaku secara terhormat. Maknanya ora terlibat barang batil. Muridina tekse mengokapi andu saking barang batil. Waladina lan wong akeh itu kiro nalikane dan elekna sopoladina. Wa itu tekse dinasihati sopoladina. Dinasihati bi ayati robim klan ayat-ayat pengirane ladina. Il Qur'ani tekse Qur'an. Lam yasiru mongko ora tenang, maksudnya ora jungkel, maksudnya ora selalu. Yaskutu di surah gugur sepung ake alih yang atasnya ayat suman khali budek wa umyanan khali ngopok. Makanya kadang bahasa kasar itu penting. Jadi itu mereka Quran piyambak kadang nganggu bahasa kasar. Ciri utama wong ape upi nak diperdengarkan ayatnya Allah orang ngopok ya orang budek. Ini bahasa ini Quran ya orang ngopok ya orang budek. Dan rata-rata ulama ya ada cangkem elek. Mereka kadang-kadang barang haku nak diterang halus-halusan ura kasil. Sekudu diterang secara full. Wong apik ku sapa? Wong nak diwacana Quran ora budek ya ora. Ngopo? Dadi lam yakhiru 'alaiha summam wa umyana. Summan maknane ora ngopo, wa umyana ora ana pemi micet. Bal kharu balik padha jungkel sapa ngake samiin jungkel maksude jungkel terus gak sujud samiin khaling rungokno kabeh nazirina khaling gelem mikir kabeh muntafiina tur ngalap manfaat kabeh. Ketika diwacana Quran itu ya siap mendengarkan, siap melakukan, siap ngalap manfaat. Ora ngopo, orang micek. Ini bahasa ini dapat orang kopok. Orang micek. Dan barang saku kadang diterangno kudu cangkem elek. Cuma berhubung Nabi tetap ngendikan kan ora tok gitu. Lha nggih to berhubung Nabi darani tetap nopo? Nabi Ibrahim mecahi berhala, sampeyan tak didono cerita, mecahi berhala kecuali sing tuwek, sing gedhe. Terus dikalungi petel. Karena dikalungi petel wong-wong roh kabeh. Sopo iki? Jadi Nabi Ibrahim yo takokno sing go kapok ngaku roh. Barang kita koi, Ibrahim utak kamu lebih tak kondi. Wong berholo kok kon nak koi. Utak kamu lebih tak kondi. Wong berholo kok kon. Akhirnya Ibrahim bak, lah utak kamu malah buta kondi. Berholo kok sembah. Ibrahim ngendikan ya, ufil lakum wali mata abduna min dunia ini tentang Quran. Ufil nu mana nu? Ya jancuk ini cara jauh tu. Yang dia ufil mana dia? Ufil lakum ini jancuk tenan. Mosok berholo kok. Mbak sembah. Him kowe jancuk tenan Ibrahim, kowe yo jancuk tenan him brolo kok kon nakoki. Lah kowe yo jancuk tenan brolo kok nyembah. Pangeran nak ngelingno barang sing jelas yo jelas, misale ana wong rabi dikeloni puluhan tahun, paham kan yo. Bareng mbok pegat donyane mbok jaluk. Iku pangeran nak nyak yo wa kifata khuduna huwa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Wa in aradtum mustibdala zawjim makana zawjim wa ataitum ihdahunna kintarun fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudunahu buhtana wa ithmam wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Cek mentalane mbok keloni 10 tahun mbok kei mobil lemari mbok jaluk meneh padahal wis tau blodor bareng afdha tau udo bareng cek mentalane.
cara cangkeme elek kula nanti nerangno ngoten terus ana wartawan seneng ngaji kula to. Bener jenengan Gus tangenan. Lha iku misale lonte sing tak duwe akeh lho Gus padha. Ya dekne ya wong saleh, wartawan saleh tapi pikirane dekne cerdas. Ngeloni 10 tahun Gus. Misale lonte paling mulah 20. 20 ping. Kan sakulane kan narong pulau sakulane piro Mas? Gak jawab ae. Piro? 600. Setahun ada 6 juta. Lah 10 tahun. Suwida lah. Lah suwida wingi kaya miyo kok jaruk meneh bisa. Lah yo wong pikir ngono paham. Pangeran nak ngelingno ya wake fatak khudunahu wa qad afdha ba'dukum. Lu padha udo bareng wis kelon bareng ngono kok dijaluk. Cuma pangeran ape ora biaka. Lah misale ki lonte bayar piro ora ngono iku tangkeme wong. Tapi saya pastikan Allah nak ngelingno apa-apa tegas jelas maksudnya napa? Jelas. Ya ngelingno biasa wa kaifa ta'khuduna wa qad afdha ba'dukum ila ba'd. Wong gak dielingno nyenra paham, Pak. Mulane iki istilah ya lam yakhiru 'alaiha summa ba'd. Wong apik ku sapa? Sing nak diwaca ayat Quran ora ngopo? Ora bisa. Nah, sampean ngaji ke Elio sing luwih sopan nggih monggo. Tapi nek kula ora iso, iso kaya asline ngono kok repot. Tapi orisinil kula karena ndak tak poles wis ngene iki artine. Ayo saja ra percaya takono ki iki sing alim maknane ra kaya sing tak omongno. Nah, dene ra setuju yo keliru. Ungkapan bener kuwi pancen artine ngono kok. Kok dibantah. Waladina lan wong akeh yaquluna kang padha ngucap sapa ladina robbana hab lana do pengiran kita hab kula aturi maringi panjenengan mendita min aswajina sing bojo-bojo kita wa dzurriyatina lan anak turun kita bijami lan jama wa ifrati lan ifrat dadi anak bojo soleh sedanten qurrata ayun khale sing nyenengno mripat dadi nomor 1 wong itu ngono anak bojo ora usah GR wis wong nomor 1 itu ngono anak bojo mak de anak de bojo sing nyenengno lan anak maringi kita nyenengno maksude piye ukurane bi anarahum gambare antan ningali kita hum ing kabeh hak muti ina hale to atape la kamar yang panjenengan. Ngero anak salat ku seneng, ngero anak kok ibadah seneng, ora kok seneng ngenteni suka mboten. Pokoke manane nyenengno ya pokoke taat nggih, pokoke napa? Taat. Senajan to kadang bantah kuwe, yen bapake perlu dibantah ora usah. Keliru bapake, keliru napa? Bapake sate gedhe, biasa njen cah cilik oleh salah. Cah cilik salah disepuro pangeran anak kowe sing salah. Disepuro sapa? Wis tuwa, wis napa? Lah wong wedok pantas sing lanang yo disepuro pangeran jeneng wedok digawe saka kadilail awat. Dadi iga sing bengkong. Mbok kencengno putung, mbok baro bengkong. Lah nek nek kono salah kira sampe lono apa salah. Ben ngamuk, wah yo kesel dhewe. Senengane kok dibalas. Wong kok ngregani wong lanang. Lah pokoke direga malah. Biasa aneh-aneh. Wacalan kula aturi damel panjenengan lan nak ing kita lil muttaqin maring wong sing takwa imaman ing dadi pemimpin fil khairi. Dadi wong iku wong takwa lae butuh pemimpin, butuh panutan. Ulaika te mung ngono kabeh yuji zauna iku den wales sapa ulaika al-ghurfata ing pintu sing swarga utawa kamar sing swarga. Manane al-ghurfa ad-darajatul ula tege derajat sing dhuwur fil jannah ing swarga bima sabaru sebab padha sabar kabeh ala taatillah. Wa yulaqona lan den petukna sapa ngakeh disambut sapa ngakeh ditasdid. Wajulah kau na watak fe wajul kau na maafatil ya sebagian kira ah bukan wajulah kau na tino boh wajul kau na fiha ing dalam hurfa itu hurfa tahiyatan ing penghormatan wassalaman dan keselamatan dan malaikat di sang malaikat khalidina halil langgeng kafe fiha ing dalam jannah sembeni gune swargo terus hasunat api opo jannah apa nih mustaqoron gun tetepi wa mukoman dan panggonan mau ti ai komatin di sepanggonan mukim lahum ketiwangake wa ulai kalan kagowangake wa ma badahu khobaru ibadir rahmanan mutadda hasunat mustaqor wa mukoma mau dikomatin lahum ayya tiksi utai suwargo wa ulaika lafat ulaika ma ba'dahu lan sa'usi lafat ulaika khobaru ibadur rahman jadi khobari lafat ibadur rahman al muqtada ikan jadi muqtada wa ulaya tawahu wa ibadur rahman illadina yamsuna alal ardina wa hauna wa idha khoto bahumul jayuna qalu sama kul ya muhammad kul mitabah siru ya muhammad ya muhammad ya ahli maka tamari penduduk muka ma ya'ba'u bikum rabbi mayak bau ora peduli bikum lan sira kabeh sapa robi pangeran ingsun laula du'akum pomo ora dungamu. Dadi wong kafir sing urung iman ae barokah donga diperhatekno pangeran. Umpama wong kafir gak tau donga iku gak diperhatekno pangeran. Kinunjukno donga iku luar biasa. Wong kafir iku umpama ora donga iku ora diperhatekno pangeran. Berhubung donga tetep diperhatekno.
Kalau kafir nak dungo kan muni ya Tuhan tetap. Ya Tuhan, ya Allah, ya Allah sebuah kono bahasa. Tapi piye wae ya dungo. Gara-gara dungo diperhatek. No. Ngene dungo iku tetap penting. Tapi ojo keseringan niku demonstrasi jene. Dungo wingi ro disembadani kok dungo meneng. Mulane sing aran hikam, kula nate ngaji niku teng Jepara niku sampai sing kiai-kiai do nangis. Tapi nangis mrene ngene. Wala Gusti mboten makom kula. Maksudnya ngeten, hikam di fatal tapi aja anut kula fair mboten. Kula niku nate haji nggih nate umroh. Nggih nate nggih anggere dalu nggih toa. Anggere teng napa ngarepe Ka'bah jeneng Multazam. Ngarepe Multazam ndonga ya Allah. Anggere apa ndonga kowe eling. Gusti kula wingi ampun ndonga, lan jenengan mesti eling. Jadi mun bener kula baleni mungkin nanti saya eling. Jadi lalu jene kula nate teng kene ya teng raudhah niku. Eling kula gek cilik ku tau donga iku. Pangeran saya eling rasa satu mau mesti saya eling. Malah ada jari hikam, donga ora usah mbok baleni. Innama yunabbahu man yajuzu alaihi ikhfal sing perlu dielingno sing mungkin lali. Nah sing ora mungkin lali ora usah eling nomene. Tapi jadi rupanya udah balik jadi malah hikam sekarang hikam nak dungo pisan kok angger apa dungo neh mau eling ya Allah jenah tersebut dungo di jadi angger dungo ya mau di ACC kono tok jadi repot anut makom-makom repot alasannya jadi pangeran dicek nopo eling sing perlu dieling nopo sing mungkin lali lah pangeran dicek eling ya ono makom nopo ya malah ulama-ulama jarang dungo alasannya dicek. Mana sih tahu tu ngom melarat kepen suka, pangeran uce ele. Mana anak kau terus jenis demonstrasi kan? Ayo, mana sampai tu ngom ah paling celing. Cari ni hikam. Ya, macam-macam ulama macam-macam. Orang sih kau kue barang pahpo menusuk. Mana yang aku son sistem walah malah. Kayak demonstrasi yang iya antar bareng-bareng gitu. Ya ulama macam-macam alasannya masuk akal. Inna mayunabbahu mayyajuzu alil ikhfal sing perlu dielingno sing mungkin lali. Padahal apa orang mungkin lali. Jadi sangat dungo beleng ya Allah. Tapi ojo terus muni ya Allah kados kemarin. Ya repot. Iku jenenge yo ngelingno muni kados kemarin. Utawa nak gaul kan ya seperti biasa ya Allah. Malah ngel-ngel malaikat ya. Seperti biasa apa ya maksudku. Wis ulama wis macam-macam wis. Seneng tapi kalau ulama, nak mikir lucu-lucu ya seneng mawon. Jadi Allah ora merhatekno wong kafir umpama ora ndonga, iki nunjukno ndonga yo penting. Wong kafir sing kafir gara-gara ndonga diperhatekno napa pangeran. Kul ma ya'budu fikum rabbi laula tu'al. Niki cara Imam Suyuti. Yak bau maknane yak tarif itu. Kese ora merduli bikum ing sira kabeh sapa rabbi pangeran ingsun laula tu'alku umpama ora ndonga sira kabeh iya ing apa. Fi syadaiki ing dalam wektu sing repot. Fayak syifaha moko buka sapa wa ing syadae. Wong kafir nak ndonga ya diperhatekno pangeran. Akhire musibahe dihilang. Piye-piye barokah ndonga. Tapi jeng benteng akhirat tetep diadab. Nah, ning donya tetep diwales. Disebut napa wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'na wa ba'am mangfura. Dadi dongane wong kafir sedekah wong kafir diwales ning donya. Soben ning akhirat wis en. Nak wong mukmin soben diwales ning akhirat. Resikone ning donya kadang ora diwales wae. Akhirat dia dikebut fit dunya hasanah wa fil akhirati. Tapi masalahe wingi wae rong disebadani kok dibaleni meneng. Lha iki. Lha iki iso wae dimaknani napa demon. Piye ya, apa itu mau piye supaya ora demonstrasi tapi yo ndonga piye. Yo arep. Wis wae ndonga ono ae. Wae kaya tiyang-tiyang tasawuf lho. Ndonga iku nunjukno nek kita iku butuh pangeran. Bahwa kita bisa njaluk pancen di rumah menu. Menu. Mulane fa doa iwa bihali dari tunlifik iku donga njaluk mung bukti nek kita iku kawula sing namung sagede ya fa kaifa laula du'a'ukum faqad kadzabtum
Mongko teman-teman gorongno sira kabeh. Ai faqifa khaliqaya apa ya aga umur hadene sapa wa bikum ing sira kabeh waqat kadzab. Lan teman-teman mendustakan sira kabeh ar-rasul ing rasul wal Qur'an lan Qur'an. Fasofa yaqul mongko bakal ana apa adab ya adab di zaman iku netepi kuwe. Kuwe somben wong kafir tetep diadab apa? Piye-piye kowe iku kafir. Ai mulaziman tegese tetep laku mung di sira kabeh fil akhirat lan akhirat. Ba'da masa usai perkara ya khulu kang manggon apa ma. Hala ya khulu maknane manggon ba'da masa usai perkara ya khulu kang manggon apa ma bikum ing sira kabeh fi dunya ing dunya. Kowe iku ben tetep disiksa ning akhirat gara-gara kafir. Ning dunya ya ana siksane fakutila mongko den pateni minhum saking kufari Makkah. Ya ma badrin ing dalam perang Badar sapa sapuna wong 70. Wong kafir ning dunya ya tau diadab perbarane wong kafir pas perang Badar kalah. Yen apa? Kalah. Wajah bulan Allah, tijab bulan Allah itu dalam nujuna alih ala jawab Mama kukara qobla qobla hadil ayat wa alam ibadah bisyawah suara bisyawah Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi maridna nafsihi wa zinat arsih adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi maridna nafsihi wa zinat arsih adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi maridna nafsihi wa zinat arsih adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinat arsyihi adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinat arsyihi adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinat arsyihi adada kalimati Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinat arsyihi adada kalimati